Thank you.
Đô la, nhìn.
Oh.
Thank you.
raya. Penok. Soalnya duit kan sehari cuma dia maunya gratis. Mau sendiri kasih jangan dikutik ya udah biarin. Betul aja itu korban. Kalau dia orang kawan di korban orang jadi ketua langsung. Kerja pola kalau semuanya gratis. Hormat kepada ketua. Yang nggak tahu kerjanya kau nang apa ya? Korban kepada panitia penonton. Kan setiap pertandingan ya, setiap pertandingan ya, dia orang. Iya sih, gue sudah belajar. Main, ya maksudnya. Kalau nggak ada, ya kayak apik. Nah, saya suka nggak Makura, Surno yang berkata akan bisa kayak orang bisa nggak ada jatuh orang marah, orang kayak terka. Jangan keluaran biasanya kalau orang marah. Kalau orang bina, marah. Insya Allah. Eh, temu isi kayak nggak masuk Orang lebaran ini mangga. Kemungkinan besar kita bisa nyembuhin tapi mungkin bakal enggak tentu. Tapi kalau lebaran hari ini bisa. Untuk hadirnya ya. Apa sih cengengnya? Agar orang lebaran ya. Apa cengengnya? Maklumin. Dok, kotak napa? Dan bocone, kon balik. Ya dia. Agar sisi kita orang apa sih mau dibalik? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Wassalamualaikum. Wonten pangarsanipun para pundin ingkang sanget kinabekten. Datang kantun para malin sarta ulama pundin kiai. Ingkang minangka panuntun panembe kiblat ingkang satuhu kawonten ageng minggah pinsalipun. Para pangemban pangempating projo satri negari nganti kopo-kopo kadis. Ingkang ngerih kalenggan samangke ngasto babatus ring ati wonten ing wilayah desa Tanah Raja sak lembaga desanipun ingkang satuhu kawula taati minggah peradonipun sugi dibating menawipun Bapak Mustika saking wilayah Kecamatan Sempor ingkang satuhu kawula sandi menapa dados peradonipun ugi para pinisepuh aji sepuh miwaka sepuhan Egan sangkalan dulu do, ini betul lukur ponok ipa mamas. Egan satu bu kalau sukun ni. Para priagung, tamu undangan kagung seputri, egan satu bu kinormatan. Sugi dibaten komunitas Ringgit Purwo, saking putih gawring baru sak mangge han rabu. Pagelaran sak mangge, egan setuju, egan tansah kaulo Trisna lelang kula banggaken. Para bapak lan para ibu kanthi sejering manah, monggo kita sarang-sarang manjataken rasa syukur kangge tawakul sungkem ngati kunjeng. Ngersanipun Gusti ngemuwikan kene ing dalu samangke. Kawula sedaya njenengan saged kempal manunggal wonten pendhapiyakipun Bapak Saban Talasan Ibu Rusmiati. Ing kalenggan samangke dalam rangka Maulimatul Hitan suhu pasukuranipun ingin putra ingin menikah pendeka sunat pelanipun Mas Bagus Aira Aswala mugi-mugi lari ke kasunat kulawau datu solari yang soleh tuhu bekti dibateng diang aspu kalik migunani tumrap nusobong sosarto agaminipun amin Allahumma amin para bapak lan para ibu dalu sarangge pagelaran Ringgit Purwo kadawuhan wonten kersanipun pundin kula Bapak Saban Talasan Ibu Rusmiati minangka hanger kengaken ajatanipun dalu samangke nggih menika ing kadawuhan menghibur sadalu napas anda nimbali menika dalang kondang saking laladan Cilacap Kecamatan Maos Desa nipun nggih menika Kelapa Gadang. Ingkang badhe kasta manggi wontenipun Ki Dalang Guntur Rianto
ingkang sawetara naik daun lebet dalam kondang wekdal sak manggi monggo sarang-sarang dipun pirsani kados menapa kotipun di dalam sak dalung atas sangaripun badhe bibir ringgit purwa sak dalung atas sugi manggi badhe wonten bintang tamunipun kejawi saking artis waranggono ingkang sepedya badhe atur libur dhumateng Sinyanti Gusdoyo ugi menika wonten bintang tamu Bu Ciblek Sor menika saking Banyumas Purwokerto ugi kecamatanipun Supiyo. Dene ing mriki kawula minangkani kapuri Dewi Amurwani pagelaran Purwo midere sasmita kula tampi bilih satripun Adidra Wayangan tumuli badhe katuraken mawi lagu-lagun campur sari rancak ingkang samangke badhe kasta wonten ing sedaya para pradonga saking laras Tinuhgraha ing dipun pangarsani wontenipun Ki Dalang Guntur Rianto kanthi hiburan ingkang minangka kangge hapurwani kanthi beksan lenggeran ingkang badhe dipun sarirani atau dipun beksani sakmenipun Nimas Ayu Dewi kalian Mbak Lisa wekdal sasawang katur dhumateng para pradonga ingkang sampun semekto ing ati suling diri maka yo nampi dawuh timlepun Bapa Sabandrasan Ibu Rusmiati dhuwur. Bye.
Pripun Pak Bu? Seger mbokan nggih. Nggih, niki jan saking paguyuban Laras Titi Nugroho sing dipandhegani kali iki dalam Guntur Yanto. Niki dinala jan tasukurane sing aku andalen dikudang kali sing nggih. Maha kuasa niki tegese Gunda panjenengan jan dilalah niki nggih diparingi terang tur nggih tamune pirang-pirang jan niki artise nggih dasare nggih anu sing larang-larang nggih napa mali sing nembe beksa lenggeran aduh jan niki Mbak Dewi guli geol gogol pokoke nggih nika sing setunggal nika nggih putrine Ki Dalang Guntur Yanto. Walah nika SMKI Banyumas. Mulane salah sing maning jogete lah jan
pokoknya asolone nge asolone nge niki jan niki warang ganane saking kunun nganti ngetan jan ketinggal blongor blongor kabeh nge niki tesi perawan kabeh niki nge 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 lah kuda niki ceritane kaki turiman kon melu batiri kaya niku nge niki sesampune diaturaken beksan lenggeran bau tentrasmita saking gunden gula ramane sing arep nyangoni jare kok campur salinan disit nggih niki katitik artis sekata ugi mangke wonten bintang tamune Buci Black Shore jenengan pun sering mirsani teng TV-TV nggih Buci Black nggih nggih niki nggih enggak nun iya sor ageng kepareng badhe murwani lagun sampur sari Mbak Puji nggih monggo kepareng jumeneng yuk sok di spot ben rada gayeng. Putri. Aduh jat, yang barang-barang angger umurnya tambah nih angger awor dan penyanyi putri kiki dan batinnya lah rambut aja putih-putih kok. Iya. Kalau sepir maning ya mana kelabu mengkom. Asli. Mbak Putri, dari pi tepangan, gue penjaringan tidak lembutan bundi. Boten tepeta. Oh, tegese oh. Nggih, niku boten dipertabung sampeyan ya, niku sales keong. Iya. Tegese daleme pun panjenengan niku alamate pundi, nggih. Nggih. Asli. Nggih, asli. Saliwangi, Mas. Oh, Saliwangi niku Cilacap. Oh, Cilacap Utara. Oh, Saliwangi, Cilacap Utara. Nggih, aduh jan nggih. Heeh. Wilujeng Bapak Ibu. Bapak Ibu sehat. Nggih. Oh, syukur. Wih, pun boten-boten. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih, mugi-mugi tabah-tabakal nggih. Jenengan sing priyatin teng seni, mugi-mugi dadi seni sing seni watu sing berkualitas. Amin. Nggih. Mbak Puji, dalu niki panjenengan kabar murwani lagon campursari. Sing wonten pamungkas. Sok tawis dereng. Nggih, pramila monggo badhe ngaturaken bilih. Ipun bawani rumiyin langgan kinaryo panglipur dateng sedaya para pundin para priyagung lan para tamu sedaya nggih monggo langgane napa ingkang para aturaken bareng dipun bawani napa langgam setya tuhu nggih monggo dipun purwani dipun bawani nggih.